Mangsa 12 malah kek. Iki bangsa apa to nek Jawa, Pak? Ya mangsa 12. Kerolas. Mulai ketiga menahi mangsa pira? Yo ayo kerolas jane sekateran gitu. Oh, mangsa kerolas iki kudune lekas terang. Meh nandur batu to nek wong. Heeh, nek wis do ngipuk ya mangsa 12 ya. Wis. Terus ditandur mangsa ke pira? Poso. Poso. Ayo mangsa Mangsa siji kuwi do nandur. mangsa kesiji. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Agung Nur Saladin ya. Ini udan deres iki lur. Jadi ceritane iki gak santai-santai nglinting-nglinting karo wedangan karo Pak Kas iki. Foto wedang ya Pak. Ngopi inget Ngopi. Karo cerita, mau cerita apa Pak iki? Sing tuku punduk situmbu. Jebule wong Inggris, ngerti? wong Belanda. Belanda. Asline wong Jawa. Asine wong Jawa, tapi manggon ning Belanda. Apa oleh bojo kono? Lah iya to biasa. Oh. Ganar. Oh, dadi kaya anu ya. Wong Jawa ning oleh bojo luar negeri ya. Luar negeri. Yo kruse dolar kono nek diolehke kene ya akeh ya Pak ya. Nah sak dolare kono ibarate ta 15.000. Kono gur siji kene lho. Kono siji kene 15.000 ya. Weh terus meneh. Wis lho, iki wangine dadi ngene. Iki mau bar ndelok wit do ndeyeng kabeh ya, ndoyong kabeh. Mergo kono angin. Heeh, mergone angine gedhe. Kira ta iki jare mau kabar saka Jogja, kabar saka nganu ning grup WhatsApp ya. Ndeyeng. Jadi bersama YouTuber Kasyono Borobudur juga iki ya. Pak Kas sing biasane rutin upload video sedina iso 5-6 saiki urung upload. Pisan ya Pak ya. Napa Pak ora upload napa Pak? 5. Sedina iki upload 5. Short, video panjang ora? Video panjang siswa. Siji tok. Oh. Jam tayangnya wis 100.000 urung Pak. Iki kayak ngejar jam tayang. 4.000 jam tayang karo 1.000 subscriber. Yono Pak sing rutin iki Pak, Yono hebat ya. Semangat ya. Sedina iso upload 20, 10 ngene apik semangat ya. Calon-calon wong sukses YouTube ya sesuk ya. Pak Kas ya sukses iki sesuk nek rajin upload. Heeh, muga-muga. Wingi upload Waisak ya Pak ya, karo karnaval ya. Heeh. Kuotane langsung entek Pak. Iya. Oke, video panjang ya. Oh iya panjang terus. Panjang terus ya entek. Nek shot ngirit Pak, nek shot upload shot ya. Ngono lho, dadi wingi gantang kutut bareng-bareng malah udan yo ngene iki jam piro ya? Jam 2 ya Pak. 2 hujan. Setengah 12 udan itu ya. Jam 12 udan. Jadi kebanjiran saat itu banjir gede iki ning endi-endi. Jadi ana sing kelep, ana sing ora, ngono lho. Sadurunge banjir kuwi kan biasane ngabani sik to. Kaya udan deres ngendi-endi dadi kudu sing ati-ati. Jadi sing biasane ora banjir saiki iki iso banjir karena apa? Kali nek ora nampung banyune iso mbludak. Gobeng ini kaya wingi ngaran ngisor ya banjir ya Pak. Ini yo kebak sampah. Kalen. Heeh. So saking gedene biasane udane ora gede saiki gede-gede Pak saiki. Udane tekan ndi Pak. Mangsa 12 malah kek. Iki bangsa apa to nek Jawa Pak? Ya mangsa 12. Kerolas. Mulai ketiga menahi mangsa pira? Yo
Ayo kerolas jane lekas terang gitu. Oh mangsa kerolas iki kudune lekas terang. Meh nandur batu to nek wong. Heeh, nek wis do ngipuk ya mangsa rolas ya. Wis. Terus ditandur mangsa ke piro? Poso. Ayo mangsa Poso siji kuwi do nandur. mangsa ke siji. Nang iki kudune jatah wis ketiga ning kok ijeh rendeng. Nah iya kenyataane ngene. Iya. Lah ya mau wis udan-udan ya udan. Kowe payunge di nganu lho, Pak. Galakke kali mau tak jipuk aku. Kuwi cilik. Digalakke kali payung. Iki wangsane banjir kono kene banjir iki mau bar. Apa jenenge delok status WA ya banjir. Nggon yo ana wae Pak iki ngeliput yo ana malah apa Pak. Peningan Wahyu Pak Teguh wis seneng didongeni. Iya kan. Udan ya tapi. Iso udan iki. Engko bar iki rono apa? Wis kan. Nengane Wahyu. Iya. Panengane yo ana. Wahyu ya kan. Apane ilang? Engko apa ning gone Ari klasik, apa ning gone wingi nganu, ngliput nganu dodo. Wis ndelok rene. Dodo karo bojone. Manuke kan anyar ta. Putute. Putute anyar. Sijine dituku 400.000 Pak. Askone yo anane piro kae? 400. Aku ijolan manuk, ijolan manuk. Oh. Tuku 400 wis jalan mana ya kita jalan apa ya tukar tambah wajib tuku ya tuku 400 dibeleki rega ya maneno apik muni-muninan manane apik muninan wingi tak pantau aku wae muni terus sandal ke ngarep omah pinggir dalan gelem muni lak ya apik ta dadi prospek ngono lho apik. Karo sing kan kepunggon warna siji meneh. Siji malah ora gacor, malah sing paling apik iki sing gitu. Anu ki gacor manggunan muninan ku Mau dibuak kali to payunge, ayo. Tak jipuke ya to. Ngawur. dadi Kayak mau purungan. sing asli muninan ki pancen Jadi ngono lho. Iki konten berhubung ranti konten sak-sake iki karo Pak Kas. Sing penting absen. Jae wani ya. hewan Udan-udan enak ger ya Pak ya. enak seger. Vlog e rasah apa konsep wis waton upload upload karena apa? Karena YouTube banyak duitnya, semakin banyak kita upload, semakin banyak kita bikin konten, semakin banyak pula karyawan kita. Video-video itu adalah karyawan kita, karyawan pemilik pengupload. Jadi semakin banyak video, semakin banyak konten, semakin banyak ide, semakin banyak apa istilah kita ngupload itu ya kuwi duit kuwi rezeki sing mungkin ora rame didelok dina iki ya dina sesuke ya tetep rame, ora sesuke ya minggu kemudian, bulan kemudian tetep rame. Video apapun ki mesti ana sing nonton, mbuh kuwi jumlahe pira, upload semangat. Ya ngono ya. Yang ngono sih lur, untuk teman-teman semua yang ada di Nusantara ini jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Sehat selalu untuk semuanya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.